Rek tarifiono omah modern ukurannya 4x12 regone cuma 160 juta lah. Iki lokasi nih selangkah teko jalan raya rek yo, wis gatik sepedaan teko jalan raya iku melaku tok rek yo. Lho omah model kayak ngene iki rek yo. Oh iya iki tapi unitnya ready rek yo, unitnya ready modelnya koyo ngene apik ngene iki lho rek. Wis langsung lah nang kene wis oleh pager loster ngene iki lah. Kini loster iki lho rek yo. Engko sampean kareno kono wager wis sini tok ya. Nah, lek masalah karpot mobil-mobil cilik rek yo. Mod iki koyo Brio ngono iki sik mod rek yo. Terus nang kene iki kena gawe area jagongan rek yo. Mbok sampean aturan dhewe kena gawe taman utawa kena gawe ruang tamu outdoor yo sik masuk rek yo. Lah, fase tampak depan wis koyo ngene. Lah keramik ngene kira ya warnane apik kayak watu-watu apa engko nang kene ana lampu hiase, nang kene ana cendela rek yo. Terus nang kene iki ana terasan kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kaya wong gak duwe dosa yo. Lah iki pintune sik utiwi rek yo, unit ready. Nah, terus nang kene iki ruang tamu utawa ruang keluarga wis gede rek ya. Ruang tamu niki kena ge asinan wong 10 rolas emot lah. Wis tak plafon lampune boys ngene iki lho kayak lampu pitik zaman biyen ngene iki rek yo. Lah, terus nang kene iki kamar pertama ya. Kamar pertama iki kena gaya ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku ya. Aja lali kok cendela iki rek ya ditekono gorden. Oke. Lah, terus nang kene iki ana ruang keluarga, mbok sampean kena gawe ruang keluarga ta apa wis sampean aturan dhewe. Terus nang kene iki ana kamar kedua. Kamar kedua itu sampean padha lah karo kamar pertama kena gawe ambekan sadu ya. Lah nang kene wis tak kei cendela, tenang ae ya. Terus nang kene iki langsung ketemu karo dapur. Dapur boys ngene iki rek ya mini, kene nggone kompore, kene nggone wastafel, kene nggone magicom sik uman. Kene wis tak kei colokan ngene iki rek ya. Lah terus kene iki kamar mandine. Nah, kamar mandine klosete wis nggih kloset jongkok. Kran ready, kok sampean kareno kono drone to rek yo. Iki kamar mandine cara ngene kena gados wong 17 sik mot rek yo. Terus keistimewaane maneh nang kene iki ono sisa tanah rek yo. Kisaran 1,5 meter kene kok kena gawe area jemuran ta apa wis sampean terus dhewe nang kono wis tak kekran. Nah, wis langsung tak jelasno rek yo. Masalah apa lokasine. Iki langsung digas rek yo. Omah iki regane cuma 160 juta. Lokasine ndek Desa Gempol Lampa, baratnya Pasar Menganti rek yo. Dadi teko Pasar Menganti ngulono rek yo. Kok ketemu masjid gede, apik, biru, wis engko tak anteni ndek kono lek sampean pengen survei. Wis ngono yo. Info lebih lanjut pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.